Aku ra mundur dik teko hatimu masih yo sak ndaya ra ngrestuiku kaya tepung kanji nong dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti boten sare berkah talenta Mbak Diva lagi heleh pret salah kalah ayo mas dewa mas aku pengen cerita tentang kita berdua wong tuaku ora setuju yen koe lan aku bersatu kayak sing lek ra setuju bojomu to kondomu marang aku koe bakal berjuang andong aku marang sliramu ojo sampe salah dalan piye aku ra mundur dik teko hatimu masih yo sak ndaya ra ngrestuiku kaya tepung kanji nong dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti boten sare semua akan heleh pada waktunya semua akan indah apabila kita saling percaya aduh deh oh iya Guywa ayo berkah talenta maho mau apa lagi lah mas ya kondomu marang aku au kowe bakal berjuang pengingatku marang sliramu ojo sampe salah dalan rumake ya berkah ojing talenta ayo Gusti ngrestui wong tuwa iso apa ayo aku ra mundur dik teko atimu masih yo sak ndaya ra ngrestuiku kaya tepung kanji nong dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti boten
Oh.